Aber. Ich Oppo. Oh, ein Wort leider. Pule? Tony Cat. Oh, oh ja, sick. So, geht das schon mal? Sing gimana anak nyanyi? Gak sing apa lo po? Ya weh, sugar. Yo. Waduh. Oh ya apa dek? Wes aja pegangan adek. Wes joget to dhewe wes. Ku lapo ae sedek. Gila. Komon iku lho. Sopo bitch.